Kutang Kediri Kutang Tahu. Bikin Salindri yuk. Ya, iki gilirane sapa? Gilirane genduk niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane bapak kepala sekolah. Ya, ya lan bapak ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK Udere Satu Nganjuk. Ya. Ngono ya. Ah, iya lho, iki Salindri diaturi jumeneng kono Pasumbang Lagon kok diatur karo genduk niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Pak Jaro. Ya. Untuk berdirinya Sang Bintang dari Kutang Kediri Kutang Tahu. Ya. Bikin Salindri yuk. Sundanu dong Cahayu niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni sik cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi muyai segara. Mergo bengi iki bayaranmu ayo bayar aku bayaranmu. Beda Pak, bayaran beda Pak. Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sawu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarani jenengane bapakku lho Pak. Dia ngakoni kula anak to nggih. Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku yo mung 100 tok iki mau. Tak kene sing wis nek ora percaya karo ibumu lho. Aku ora tau nggo duit ngono. Masa? Heeh, tenang. Apa tak kei ora enak sampe entek resi sampe apa iki. Iki lho, karena 10.000 gelem kok. Ya. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya? Alhamdulillah sehat Pak Pangestuni dengan pripun sehat. Sehat. Alhamdulillah. Niki acarane Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin ya. Dies hari Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Niki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Kowe rene wis piro? Wah mriki nembe pindah niki ketingale. Bisa iki ya. Nggih ketingale Pak. Ngono ya. Nggih, dek wingi nggih wayangan dek wingi Pak. Tahun wingi wayangan. Dalane kene, cedhek kene. Terus dek wingi nganane nggih wayangan. Nggih sering niki SMK niki sering Pak. Ngetenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong nek sore mau bener ya, Mbok. Nek kene iki SMK sing berbudaya iki pancen bener ya, Mbok. Nggih, lare sangat muri-muri budaya Jawa Pak. Sore mau ya nek krawitane, yo enek dalange sing ngucungi. Yo enek sing nyanyi, campur sari yo ono. Nggih, leres lho Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar lho Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK aku Pak. SMK. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah.
Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing di jajan. Lah lho sing malah Nggih maksudnya sebelah jas biru. Lah, Pak Lukman. Nggih, oke sebentar lho, Pak. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar ngomong murid-muridnya. Pak Lukman kuwi kenapa anggap kowe? Hah? Heeh. Teng pundi? Duit gawe karo hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sedene. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Salibri. Cincin. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Koyo wong tampil. Kamu selaku juga dari siswi ya? Kamu masih SMA kan? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI Samping Nganjuk? Oh ini juga melihat siswa-siswi. Oh banyak sekali yang melihat, juga gandrung dengan suara mundur. Oh iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Sepenting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo Indonesia. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarung. Lagi dibacoke lagu-lagu sing ngono ya. Ya kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, maaf ya. Besok ya Jawa. Wis monggo genduk niki Salibri sing milih lagune. Ya utamane kanggo njare Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki lho. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu Kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Nah, ya. Kisah terbang sing berbau gamelan gue disini. Nggih. Apa? Bawane Pak. Bawane manut. Nggih. Kuwi bawa sambung Panci Dalu ya kan? Yap. Karyane Mbah Haji Supraswondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi itu mleblek ana kene nduk kan. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Utukrejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia terus Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Jalan Ki Anom Dwija Kangko yang bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jesuwi Sing lewati ulang tahun. Lah ya Pak. Ya.
masuka nanggepi ayo ta sambung rasa nanging wanci penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka pelandangan Pacing. Di WA nembe kecetik bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda pelandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lelagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Mas Ruki matur nuwun uga iki yo kepareng streaming ya ya kuwi kendhane Pak Madrin ingkang maman ning Surabaya ya nyuwun lagu sakutangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ing badhe wayangan kula bincang tanggal 21 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrin sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemlokologi ya juga woro-woro ampun kesuwen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Sarindri ya angkatan Rejoso ya nah aja nah tanono ingkang rupita lano nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sing sing kedua garap gamelan Bali no ngono uga aku salam lawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya mau do salaman lawan aku Mas sapa kemawon lali ya Nopole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu apa praktek tuh ya
Sing gedhe Rasanya kurang komplit dok nih kan? Ya. Kalau beliaunya menjadi Bopo Dr. Andes Haji Lukman menika dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung mergo mbok menawa panjenengane kepengin sampe jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe nduk nih kan?